datang Mbak mantan pelatih. Yes, kakak tercinta Bapak pelatih. Gara putraku si ande lumut temuruna ono putri kaunggah-unggahi putrine kang ayu rupane Kleteng abang iku kang dadi asmane Dadi kula boten purun Dadi kula boten mudun Najan ayu menika sisane ciukan putri wau sisane cipanjak punang Gara putraku si ande lumut temuruna ono putri kaunggah-unggahi putrine kang ala rupane kuning iki kang dadi asmane Dadi kula iki purun Dadi kula badhe mudun Najan ala menika kang kula suwun Najan ala menika kang kula suwun kaya ngene rasane nonggo mudarane babat kaya ngene rasane wong tresno rena lenti ragana ditinggal Kaya ngene Dik, rasane tempe kaya kentang dibumbu rawon. Kaya ngene rasane wong nyambut gawe sumber galan lalu di depan. Apa maneh ora luntura nek sing ijo malihe putih bujang maneh ora ngeluyur sing duwe bojo ora nate mulih Ireng-ireng Dik, ireng lotung nek ana kethek nganggo sepatu aku nek seneng ora etung-etung bareng bondo kuntek melungker ngopi no titik awan etan kali lak kulon kali arep nyabrang ra ono uwote etan kemati sing kulon kemati tak atimbang padha abote wangi sing dodok sumur kari sumbere rame lu ngombe
tak rewangi nganti totoan umur kari senenge ramet apa maneh ora lunturo nek sing ijo malihe putih bujang maneh ora kaluyura sing duwe bojo ora rasane komandung nek trenggiling ombo sisike tega nyawang ora tega nundung eling-eling dik kebeciane yo sumber galang tetap titik aman ayo titik kumpul ngopi bersama di kopi Mojopahit.